Dulur, ya apa kabare? Ketemu maneh bare aku Cak Albaroyo, agli basa Surabaya. Muga-muga sampean kabeh seger waras. Lah saiki ayo buka-buka maneh kamus Surabayaan pojok kampung. Dina iki kamus Surabayaan pojok kampung ngetokno kata abot. Kata abot iki termasuk jenis kata sifat. Jari arek pesapen, abot iku artine berat. Tak baleni maneh. Abot iku artine berat. Lah saiki ayo disemak conto iki. Barang abot sing diemot praoto iku regane larang. Mangkane akeh polisi sing melok ngiting. Tak baleni maneh. Barang abot sing diemot praoto iku regane larang. Mangkane akeh polisi sing melok ngiting. Indonesia nih. Barang berat yang dimuat truk itu harganya mahal. Makanya banyak polisi ikut mengawalnya. Dulur, iku mang kata abot, sing artine berat. Wis sakmene ae buka-buka kamu Surabayaan. Ping jitu, kuping siji buntu.